Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Natijatul ilmi in rumtal ula amalun wa dzabila zaka mardudun bi ghairi mira wal ilmu yudraku bit ta'limi min fatinin fatlubhu dauman fadha yu'ti liman sabara. Natijatul ilmi niku al jahlu syainun. Natijatul ilmi utawi hasil ilmu, natijah ilmu. In rumta lamun nejo sapa golek sapa sira, ya nejo sapa sira al ula ing keluhuran amalon iku ngamal wadzalan utawi iki ilmu nggih bila zaka kelawan tanpa iko ngamal utawa diwalike nggih wadzalan utawi iki ngamal bila zaka kelawan tanpa iko ilmu ya mardudun niku ditolak bi ghairi mira kelawan tanpa perdebatan. Intine bait niki niku napa rungono intine bait niki iku dua perkara niki harus selalu beriringan. Iku apa ya iku ilmu ambek ngamal. Napa? Ilmu kalih ngamal, ilmu kalih ngamal. Ya sampean ape beramal ya kudune ana ilmune. Sampean duwe ilmu ya kudu di ngamalke. Paham mboten? Sampeyan meh salat kan ngamal nggih. Meh salat tanpa ana ilmune, ora ngerti rukune, gak ngerti syarate, gak ngerti hal-hal yang membatalkan salat. Apakah sah salate? Ora iso sah. Sampeyan meh wudu tapi gak ngerti rukun-rukune, gak ngerti apa-apa. Apakah iso sah wudune? Mboten saged. Ya, maka sadurunge ngamal iku kudu dipelajari ilmune. Paham ya? Sadurunge ngamal kudu dipelajari napa ilmune. Ya ana ilmune. Lah engko nek bareng wis belajar, nggih wis bareng setong ilmu, wis bareng belajar ya kudu di ngamalke. Paham? Lah niku wonten teng napa jenenge Imam Ibn Ruslan wonten teng Zubat fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Niku wonten ngoten. Nggih wonten wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Jadi wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Kabeh wong sing ngamal, nglakoni suatu amal kebaikan iku mau tapi tanpa dilandasi dengan ilmu, ya. Maka amal perbuatannya iki ditolak. Maka mardudatun la tuqbalu, ditolak ora diterima ambek Gusti Allah. Nggih. Ditolak ora diterima ambek Gusti Allah. Soalnya napa ora dilandasi dengan apa ilmu, tidak dilandasi dengan pengetahuan. Ya padha karo koyo cah cilik, ya cah cilik salat sanggeng melok gerakane tek. Tapi apakah tahu nek iku wajib iku gak wajib, ora arti. Ya gak di napa jenenge, ora dianggep iku ngamale iku mau. Mardudatun la tuqbalu. Nggih. Paham nggih? Nah, niku pentinge kabeh niku kudu diilmoni. Sampeyan nameh apa meh salat ya biyen wis ngilmoni carane salat kepiye. Sampeyan meh zakat ya ngono kuwi, meh poso ya ngilmoni. Napa-napa perlu ngilmoni. Iki pentinge apa belajar kaya ngono kuwi. Ya pentinge ilmu. Dadi ora trimo ngamal-ngamal tok tapi gak dilandasi dengan ilmu, gak kaya ngono kuwi. Ya, kula balik-balik cerita biyen niku wonten nggih ada seorang ahli ibadah. Ahli ibadah niki senengane salat terus tapi gak duwe ilmune. Ya salat di salat, ora di ilmune. Nah, sehingga suatu saat pas lagi salat, nggih, iku ana tikus atau kewan sing ganggu, glendang. Akhirnya gregetan. Aku lagi salat diganggu. Nah, terus dipok sapu, dipok kayu apa digebuk mati. Bareng wis mati, bakdo niku nggih pas wayahe salat krentek ana ning ati iku krasa ning ati kono sing ganggu, setan sing ganggu. Ya dibisiki ambek setan. Lho Pak, awakmu iki ahli ya ngibadah kok mateni kewane, nggih mateni makhluke Gusti Allah. Ya gak oleh iku Pak. Yang akhirnya ngerasa bersalah, ngerasa dosa, nggih.
Akhirnya ngerasa aduh pripun iki carane wis kadung matene kula. Ya wis Pak, carane iku ya sampean jipuk batange, sampean dokokno ning nggon pecine sampean. Ya iku nggih menangka nebus kesalahane sampean mateni kewan iku mau. Oh nggih. Ya, karena sing godho setan, sing godho iblis dan iki ndak punya dasar-dasar ilmu. Akhirnya napa nggih? Dikono petinan ya terus badane iku salat terus. Salate nggo batang. Sah mboten nek salat nggo batang? Mboten sah. Masih bertahun-tahun nggo batang. Gak ngerti nek batang iki iso dadekaken ora sae salat. Ya, selama iku pula ndak sah salate, ndak diterima salate. Guru-guru apa? Guru-guru ngamal tanpa dilandasi dengan ilmu. Jadi ngamal tanpa dilandasi dengan ilmu itu ditolak. Ya, ditolak. Begitu pula ya nek wis duwe ilmu ya dilanjutno dengan amal. Nggih, dilanjutno dengan ngamal. Iki fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Orang sing berilmu sing gak ngamalno ngilmune iki besok disiksa sadurunge sing do nyembah-nyembah berhala. Artine intine iku nggih ya ilmu kan akeh nggih, ilmu akeh. Ya gak kudu kabeh sing di ngilmune iku kudu ngamalno kabeh ora. Nggih. Intine iku nek dawuh guru-guru kawula niku nggih nek sampean entuk keterangan iso mbok ngamalno ya, dan iku gak wajib sing selalu nggih. Contohnya wajib selalu ya contohnya kok salat. Nah salat ya kudune mbok ngamalno terus ya. Ya sing berupa fadhailul amal utawa keutamaan kaya ngono kuwi carane pripun sampean kok pernah krungu suatu keterangan apa maka amalno meskipun seumur hidup sekali iki supaya sampean bisa disebut sebagai orang yang mengamalkan ilmune. Misal barang siapa membaca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim maka dapat pahala seperti ini. Nah kok ngene iki kamu krungu kira nek krungu kaya ngono lakoni meskipun seumur hidup sekali, paham? Nah, kono keterangan barang siapa melakukan seperti ini, pahalanya seperti ini. Ya lakoni meskipun seumur hidup sekali. Asal gak wajib, sing harus bolak-balik terus kok ngono kuwi lho ya. Nah, sing wajib ya kudu wajib dilakoni. Nah, sing berupa sunah-sunah kayak tadi yang nglakoni ne ya iku lakukan meskipun satu hidup sekali, nggih. Nah, tapi nek iso dilakoni terus-terusan nggih sae malahan. Tapi nek ngilmune sing berupa sing wajib-wajib, contohnya berbakti kepada orang tua, ya kudu mbok ngamalno terus nek koyo ngono kuwi. Paham nggih? Contohnya napa wajib salat, ya kudu dilakoni terus. Karena iku sing wajib, iku sing wajib. Jadi iki konteks yang ada di Azubat tadi ya wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan iku nek ya duwe ilmu ya nah, tapi yang sifatnya duwe ilmu dan orang ngamalno ilmune ya iku kontake nek fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Iki ada taujih sendiri sekedar. Ya jadi ya apa sing tinggi ilmu tapi ilmu sing wajib-wajib iku ya. Ilmu tapi tidak mengamalkan ilmu sing wajib-wajib. Utawa nggih bisa ditaujihkan bahwa nggih para ulama sing do nggih ulama secara zahir tok nggih, secara zahir. Artine duwe ilmu ngejak-ngejak ning ilmu tapi ya ora gelem nglakoni dhewe. Ya ora gelem nglakoni dhewe. Ya ngejak-ngejak tapi ora gelem nglakoni dhewe dan memang sejak awal bukan karena keterbatasan itu ndak tapi sejak awal memang gak gelem nglakoni dhewe. Iku fa'alimun fi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Niki wonten teng setunggal hadis nggih. Niki wonten teng setunggal hadis ngono. Barang siapa iki sampean kok pengen ngalim nggih. Iki tipsnya nih di sini. Para kiai-kiai nduk biyen yo nglakoni tips niki. Nggih. Iku napa? Man amila bima ya'lam awrasahullahu ilma ma lam ya'lam. Ya, jadi kiai-kiai nduk biyen niku do ngaji mondoke niku kitab sing alit-alit, kata sing kitab alit-alit ngoten niku. Tapi ketika balik ning masyarakat sing diajarno kitab gede-gede ya. Di ngilmune sangka pengiran. Kenapa? Ya karena iki rahasianya di sini. Yaiku adalah ngamalno apa sing dingerteni. Ya ngamalno apa sing dingerteni. Man amila bima ya'lam
Barang siapa gelem ngamalno apa sing dingerteni, maka awrasahullahu ilma ma lam ya'lam. Maka Gusti Allah bakal ngwarisi, bakal maringi ngelmu sing wong iki durung ngerti. Nah, jadi dibukake ambek Gusti Allah. Karena apa? Berkah ngamal. Nggih, paham nggih? Berkah ngamal. Lah, iki ngoten. Engko penting ya, penting. Jadi ilmu harus diikuti dengan amal, ngamal dilandasi dengan ilmu. Nah, engko nek umpamane misal iku Pak, nek iki aku nak kok belajar terus engko nek gak iso ngamalno piye, Pak? Nah, iku mau dados kados ngoten. Jadi napa ngelmu kan ya macam-macam. Ana sing fardu-fardu. Nah, fardu-fardu kan wajib mestine nggih. Nah, nek sing sunah-sunah apakah wajib harus dilakukan? Ya ndak harus, ya kecuali mau seumur hidup sekali. Seumur hidup napa? Sekali supaya biar jadi dianggap orang yang mengamalkan ilmune. Toh ya misal ana pertanyaan sing juga kadang ana wong, alah ngomong-ngomong tok iku iso nasihati tok tapi gak iso ngamalno. Nah, iku pripun menyikapi kados ngono pripun? Jadi para ulama ngendikan, kamu wajib nasihati wong meskipun durung iso ngamalno. Karena ngamalno ambek nasihat iku dua perkara yang berbeda. Ya, dua perkara sing napa berbeda. Ya wajib ngamalno. Ya di sisi lain ya wajib menasihati orang lain. Bahkan wonten pepatah, wonten orang para ulama ngendikan iki ala sakil kas ayan hal julas. Iki diperumpamakno ndok biyen nggih. Jadi iki dua perkara yang berbeda ya. Nasihati wong liya iki ya wajib nggih. Ya ninggalno kemungkaran iki ya wajib. Nah, iki dikatakan para ulama nggih, ndok biyen niku nek ana wong ape mabuk nggih, ana wong pengen mabuk niku wonten sing bagian nuangke minuman keras iku mau. Lah, nuangke minuman keras iki dosa mboten? Dosa mboten? Sing mabuk ya dosa, sing nuangke minuman keras ya dosa, nggih mboten? Lah, iki meskipun nuangke napa minuman keras iki dosa, ya iki dosa ya. Wong iki wajib nasihati padahal wong iki dosa nglakoni dhewe. Ya wajib nasihati sing minum iku mau minum. Lano ala sakil kas ayan hal julas. Wong sing ngesokne minuman keras iku mau, wonge meskipun wong iki dosa, dia tetap masih kewajiban, masih harus menasihati wong sing ameh ngombe iki. Tak sokno, ya aja diombe yo. Tetap wajib. Karena iki dua hal yang berbeda. Paham betul? Nah, yang kados ngoten. Ya meskipun kita misal kadang terjerumus di suatu maksiat, ya ketika melihat orang lain nglakoni maksiat, kancane nglakoni maksiat, ya tetap wajib ngelingno. Paham betul? Nah, iku kados ngoten. Ala sakil kas ayan hal jelas. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil